Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun pasrawungan ingkang ngetingalake asuh asih asah anggenipun mujudaken katresnan dalem Gusti saengga gesang sesarengan menika estu asung katentreman lan katresnan setunggalan setunggalipun. Boten keraos dinten menika dados dinten pungkasan ing wulan Mei. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan sami bangun devosi dumateng Ibu Maria, siarah, rosario lan sembayangan-sembayangan sanesipun lumantar Ibu Maria, awit kathah banget devosi dumateng Ibu Maria nggih. Ugi wonten ing saperangan keuskupan wulan Mei menika dados wulan katekes liturgi nasional. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan gegulang kapitadosan lumantar ngembangaken pemahaman soal liturgi anggenipun kula panjenengan ngaturaken bekti marang Gusti lumantar ekaristi lan maneka warni sakramen ugi sansaya dadosaken kula panjenengan santosa anggenipun tresna dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa. Wonten ing saperangan lingkungan utawi wilayah stasi paroki wulan Mei kejawi dados wulan kangge rosario bangun devosi dumateng Ibu Maria. Wonten saperangan sing anggenipun sembayangan rosario menika giliran wonten ing griya-griya sak lingkungan. Mbuh kuwi saben dina, saben bengi, menapa setunggal minggu sepisan, menapa sewulan sepisan. Ning kathah ingkang anggenipun rosario menika giliran saben omah. Pancen menika kebiasaan, boten kedah. Awit nggih naminipun giliran saben omah kadangkala wonten sing kawratan yen kedah caos konsumsi. Mbuh mung wedang tok utawa karo snack utawa karo mangan. Nah menika nek setunggal lingkungan menika umate kathah, lingkungane gedhe, kadangkala ya mesake sing duwe omah sing kena giliran. Kebiasaan rosario bergilir ing griya-griya menika sae sanget. Ning soal konsumsi menika boten wajib. Sing kedah kula panjenengan sadari ampun ngantos mergo saking semangat tele rosario bergilir ing griya-griya lajeng boten mawang, boten nimbang konsumsi utawi dahar ing griya-griya menika, terus mangke malah do kawratan, terus do wegah. Sing penting sembayangi, sing penting kumpule bareng-bareng umat sak lingkungan. King menapa kula matur mekaten, dinten menika pasaman suci sawegung mestakake Ibu Maria ingkang tuwi Elisabeth. Pesta Santa Perawan Maria mengunjungi Santa Elisabeth. Kanthi sembayangan giliran ana ing omah-omah menika nggih dados rana kados pundi brayat-brayat sak lingkungan saling berkunjung lumantar sembayangan rosario bergilir. Sing penting kunjungane kados Ibu Maria ingkang nuweni Santa Elisabeth ing waosan Injil sakmangke. Sing penting kunjungane, sing diwartake kuwi kunjungane dudu konsumsine. Malah wonten ing Injil boten wonten pawartos carita bab pangan. Ning sing dados pengalaman iman menika bab kunjungan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis.
konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 1 ayat 39 ngantos dumugi 56. Nalika samono Ibu Maria tindak gegancangan menyang kutha ing pagunungan Yudea, menyang daleme Sakarias. Sakrawuhe terus uluk salam marang Ibu Elisabet. Bareng Ibu Elisabet mireng jabang bayi ing guwa garbane njolo, lan Ibu Elisabet kapenuan Hyang Roh Suci, banjur nguwuh sora, "Sami-sami wanita panjenengan pinuji piyambak, saha pinuji ugi ingkang putra. Sinten to kula menika dene nampi kabegjan dipun rawuhi ibunipun Gusti kula? Kauningana sareng kula mireng uluk salam panjenengan, jabang bayi ing guwa garba kula njolo saking bingahipun. Rahayu panjenengan dene pitados bilih janji kasaganing pangeran estu badhe kaleksanan." Ibu Maria nuli ngandika, "Sukmaku ngluhurake pangeran, lan rohku bungah krana Allah karahayonku. Jerwus karsa mriksani asoring abdi. Jalaran wiwit samengko saking bangsa padha nyebut aku rahayu, awit agung pakaryane Sang Maha Kuwasa tumrap ing aku, lan suci asma dalem. Lan sih kawelasan dalem turun tumurun ngluberi para wedi asih ing Gusti. Kuasane ngasta dalem wis katon, gawe bingung kang atine kumlungkung, kang kuwasa kalorot kalenggahane para asor popo padha jinunjung, kang kekurangan keroban bondo, kang sugih tinundung klenthung. Gusti ngukup Israel abdi dalem, awit ngengeti palimirma dalem miturut pangandika dalem marang para leluhur Bapa Abraham sakturune ing saklawas-lawase. Nganti 3 sasi Ibu Maria ana ing daleme Ibu Elisabet nuli kondur. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil kanthi cetha sanget nyariosaken kados pundi Ibu Maria ingkang nembe kemawon nampi kabar saking malaikat Gabriel bilih badhe garbini, lan dipun paringi pawartos saking malaikat bilih sederekipun menika nggih garbini. Padahal Santa Elisabet menika diwastani mandul, ning pranyata ugi hamil. Lan jejering ponakan Ibu Maria nggadahi kewajiban biyantu bulekipun ingkang badhe babaran. Rikala nampi kabar bungah saking malaikat Gabriel, Santa Elisabet menika sampun garbini jangkep 6 wulan, meh mitoni, dadi wis siap-siap lairan. Lan rikala Ibu Maria tuwi Santa Elisabet, kula nate matur jarak griyanipun Ibu Maria dugi ing griyanipun Santa Elisabet menika tebih watara 50 kilo, lan jaman semanten dereng wonten kendaraan mesin, paling ngangge keledai. Wekdalipun nggih saged sepasar, minimal 3 dina menika nek tanpa leren. Mila yen kula panjenengan jejering umat lingkungan menika saling berkunjung,
jarake ya mung sithik, ora ngasik sak jam. Kepara jamane awake dhewe wis ana alat transportasi, mbuh motor, pitontel apa meneh mobil. Dadi nek awake dhewe sok-sok enggan utawa ora peduli malahan kunjungan wonten griyanipun warga Katolik ing sak lingkungan, menika ya kebangetan. Ibu Maria sampun paring tulodo lan rikala pinanggih ingkang dipun wartosaken Injil menika luar biasa. Pengalaman iman Ibu Maria lan Santa Elizabeth. Rikala Ibu Maria uluk salam, Santa Elizabeth rumaos bilih Allah piyambak ingkang rawuh, ibunipun Gusti kula. Menika pengalaman iman. Pinanggihipun Ibu Maria lan Santa Elizabeth boten namung prakara manusiawi kamanungsan, prakara biasa padinan, ning menika pengalaman iman. Lan ing mriku Santa Elizabeth jabang bayi lan ugi ing samangke Ibu Maria estu ngraosaken kabungahan awit sih palimirma dalem Allah. Kekalihipun ngraosaken katresnaning Allah kang agung. Nah, menika ugi penting yen kula panjenengan sampun biasa berkunjung ing griya-griyanipun umat setunggalan-setunggalipun, kados pundi pengalaman iman ingkang asung kasantosan setunggalan-setunggalipun menika tuwuh. Ampun ngantos ketemu ana ing lingkungan rapat lingkungan, sembayangan lingkungan, latihan kur lingkungan, menika malah ndadosaken sansaya cerah sulaya ing antarane umat lingkungan. Mergane apa? Ngrumpi sing ora tau teka, ngandhake eleke ketua lingkungan, ngandhake eleke ramane, ngandhake isu-isu sing ora apik ana ing tengahing umat. Nah, menika ndadosaken gesang sesarengan malah tebih saking pengalaman iman, pengalaman Allah ingkang penuh katresnan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.